coba niken men ngaturake ayo nggih. Pamundhut saka Mbah No Kulit sing biyen wis paring tandha tresna karo awake dhewe wujude sandal kulit temenanan. Iya, isih seprene isih kare siji tangke Jumatan ilang kok, Nduk. Ayo. Sapa ngerti sesuk diparingi neh. Ayo iki. Ya, Nduk, kan? Ayo. Rukun Islam kang lima puniki Pripun niken ngadeg? Niken ngadeg. Niken ngadeg setuju? Sing banter sing semangat niken ngadeg setuju? Setuju ae kari nonton ndek ae. Sing nonton ya pirang-pirang nih sing nanggap arang-arang gumun aku ya. Ngadeg kok nduk alon-alon nduk coba kaya apa. Nah, ben marem piyai kene ayo. Nano. niki jumeneng Pak. Iya, jumeneng coba kaya apa. Mboten napa-napa. Ora apa-apa nggih. Nggih. Nah, nggih. Dasar ya dedeke kaya ngono. Ayo. Katindakna ing para sesama aja padha ditinggalna ganti Pak ditinggalne. Tibane kudune e. Iya Pak. Heeh, ora apa-apa lek Cahayu salah ra masalah. Ayo. Noneno. Ya. Rukun Islam niku Pisan apa, Nduk? sahadate kang angka siji Kang angka loro salat ya. kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindakno poso. Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna. Nah, sadurunge sampean nembang lagu pepeling, ayo matura dhisik marang keluarga ageng Bu Sri Yatmi. Lan ugi Pak Yayan, Pak Roso, sampean wis dipiji sowan ana ing dalem kene kira-kira arep matur piye? Ayo. Nggih, ngaturaken matur sembah nuwun sanget kagem Ibu Yatmi, Bu Yatmi kalian Bapak Yayan, Yayan, Pak Pak Roso. Roso. Sampun. Heeh, wis. Nggih, ngaturaken
Matur sembah nuwun sanget sampun nimbali kula kalian Bapak Yoyok sak rombonge mugi-mugi tansah pinaringan. Sik omong aku rumangsamu bakul soto napa piye? Bapak Yoyok sak rombongan kok sak rombonge lho. Mboten beto rombong, Pak. Ora nggawa, ora nggone truk kok ora ngawur. Bapak Yoyok sak rombongan. Betul. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat slamet wilujeng, tansah pinaringan kebahagiaan seger waras awet leh momong anak putune. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun, rezeki ingkang kathah barokah ora lokaning malah kebak. Amin. Ndongakne kagem almarhum Mbah Sarni sing 1000 harinya tepat pada hari ini piye? Nggih mugi-mugi Mbah Sarni. Saged napa Pak lek pun sedo napa doane diterima di sisi Allah. Amin ya rabbal alamin. Semoga berbahagia selalu di sana. Amin ya rabbal alamin. Apa nek? Teng mriko mboten nanggap dangdutan, Pak. Apa enek kok iku ceritane kaya ngono kuwi? Ora ana kono dangdutan ora ana. Eneke disko kono ki malah. Nggih, ya semoga-moga tentrem, rahayu wonten ing kasuwargan, putra wayah sing ditinggal pinaringan kekuatan lan uga santosan iman. Ngono ya, Nduk? Nggih, Pak. Amin. Monggo diaturake pepeling karya Abdi Solo Ki Haji Anom Surata dening Niken Salindri. Oke, yuk dados. La ilaha illallah, la ilaha
kena nggih pemanasan dhisik. Enggak sih, Nduk, Cahayu. Nggih. Menawi sampun rawuh, monggo Cak Mio pundi menika, nggih. Wah, engko sik ngaturake ibu-ibu saka apa? Ibu-ibu waria jenenge apa mau? Iwamam apa? Oh. Iwama ikatan wariane imam. Ayo, sik ampun munggah riyen. Support dhisik. Nggih, ngunjuk-ngunjuk riyen. Ayo. Kami ayo. Ayo serampat ae, Cak. Ayo, Cak. Ayo, nggih. Tapi ayo, Cak. Mangga, yuk, cacos. Rabbil alamin wilujeng dalu Mak Cangik Yuli Mbuk. Inggih, sugeng dalu Mas Mio. Alhamdulillah. Wah, siap nggih Mas. Pangestunipun. Nggih. Jenengan daleme pundi to Mas? Loh celak niki. Oh nggih to. Ngujur iku mawon nggih. Ngujurin apa? Jenengan lho ngujur niku desa. Oh namine desa. Nggih, jenengan wau sakjane pun kula cekelne pitik. Atik ora mampir. Oh ajeng jenengan masake. Mboten mengke nek jenengan dugi tak culke nah kok. Oh iya. Wah, jan ngapunten dereng ngertos kok ya. Lautan manusia luar biasa nembe dugi wau duk 1 kilo ke kanan 1 kilo ke kiri Mak Cangik. Luar biasa sing bakul sing nonton antusias luar biasa. Tepuk tangan buat Anda semua. Nggih, tepuk tangan. Mugi-mugi ingkang sami rawuh pinaringan sehat. Kathah rezekine barokah donya akhirate Allahumma barokai sholawat sholatullah salamullah ala toha rasul Salatullah salamullah ala yasin habibillah Salatullah salamullah ala yasin habib Niki wau rumaos kula nggih enten berjanjene mosok aku sing nyanyi kok ora ditabuhi apa ora sing ngamplopi ngono apa ya? Mboten. Lah ngenteni dawuh komando saking panjenengan ya. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi wa kulli mujahidin lillah bi'adil badriyah wa kulli mujahidin lillah bi'adil badriyah Allah shollu ala Nabi Muhammad. Jan alhamdulillah barokah nggih Mak Cangik. Amin. Piantun mriki kompak sedaya. Nitik ora sandadak dikongkon kabeh padha madhep rene iki.
Lah nggih wong piyai mirsani wayang mesti madhem mriki ngoten. Lah nika enten ading pager madhem mriko sitok. Woh, nguyuh. Nguyuh. Nggih. Piyambakan apa enten kancane jenengan, Cak? Niki wau mboten namung kanca. Terus sak rombongan sing biasane mbleh sapi teng riki niku lho. Sak rombongan. Wah, nggih. Nggih. Lah niki ingkang cok bakale nggene pabrikipun nggene Pak Suroso ugi Pak Yayan luar biasa. Nggih. Lah iki. Dia. Oh, nggih. Lah nek mboten enten setunggal niki, oh, lah sing mbungkusi daging-daging niku kamangka beberapa kontainer nah kirim teng luar Jawa ugi teng luar negeri. Nggih, nggih. Luar angkasa. Halo. Kowe iki kok nganggo bringos? Tak kira ora mbok celuk. Lho, iku umpama ora aku sing nyeluk, diceluk sing gawe urip. Lah kae Mbak Mudin malah bener. Lah nyapa? Pangapunten niki bringos niki lho sing gawe. Ben ketok mundak bagus. Bagus piye omonge bose Pak Roso? Wah, jan kaya celeng. Ya sik apik celenge. Lah wingi nek tak sawang kok kene ndak mundak bagus lho, Tol. Kowe ning kene bagian apa aja tol to. Lah piye? Nyeluk ki sing apik ngono. Pentol. Pen ngono apa? Oh iya, pen. Lah tol ku ngarepe apa? Iya, ya. Pentol. Pen. Kowe nek ning pabrike nggene Pak Suroso, nggene Pak Yayan ki bagian apa? Kene iki ya genahe kabeh naren aku apa bagian konsumsi. Oh, bengi iki bagian konsumsi. Sing nyekel konsumsi sak donya. Engko Pak Cahyaku tadi Pak dalan iki duwite sing nyekel. Wah. Pangapunten lho Bapak. Sia. Awake dhewe Mas Yoyo. Sing bayari nek mboten sing bayari Niken Salindri sapa? Wah. Kowe. Ora no. Lah sapa? Gablek ya ora kok. Ya bose kok ya. Wajan. Mas Meo, Piye? munggah ki mau dirasani sini ngemper. Nyapa? Dagelane elek-elek. Karo dene Tol, nek dagelan ki bagus, kuwi dene bintang film. Ya ning anu kok cara dirungokne ngono kuping sumuk. Siji dagelane untune 2 depo. Kuwi untu apa garu? Omongno ora ngerti Lah iya, spesiale wong untu monyong. Dilane lho, itu ora 2 meter. Piye? Wong untu monyong ki apa mencium irung-irung kenek lambes Pak. Nah, sampean ku nanti sawah, bajak, kilo cukup untune. Asem. Alamat bengi kingko awake dhewe ora leh wedang. Lho, Ya sirewang done kene kabeh iki. Tapi sing- wingking aman nggih yu. Aman ngoten niku pun alhamdulillah. bagi tugas ngoten niku. Nggih, Cara nggih. teng kantor pun sip-sipan ngoten. Nggih, derek tetepangan, Mas Jange. Inggih, Mas. Kula nembe sepidah sowan wonten Simbatan. Nggih. Kula biasane diculuk wonten Israel, Lho. Palestina. Sik to. Kowe iki lho dapuk apa? Ning kene iki ndagel ning kono arep ngempakne roket ngono apa piye? Lah aku keamanan lho. Weh, Cara keamanan. iki wasit Eh, perdamaian. kowe kan ning pabrike Pak Suroso. Nah. Aku jakan kerja rono. Kowe apa klebu? Lho, Nggone Pak Roso iki lho, pabrike nampa wong ganteng-ganteng cara lanang. Wedok ya ayu-ayu. kok tak dandan sing banteng. Karyawan nggone iwak dandan iki. Lah ben bagus jaremu golek sing ganteng. Ganteng apa pinter? Lah kudune iki ya ning nggone iwak. Masane iwak ki ya minimal ki ya rapi tok. Oh iya ya. Kalau minimal duwe irung. Lah kowe iki ora duwe. Ya iki apa ra irung? Kuwi Tumor. tumor ngono kok. Lah terus dioperasi. Lambemu, Bos. Aku nek umpama daftar nggone Pak Suroso ngono terus syarate apa? Syarate Heeh. ya aja ganggu minggir kono. Waduh, Amel-amel omong kowe ndagel ae. sing duwe omah iki. Ya dadi ganggu ae wong. Kowe ndagel aku tak mulih. Nanti wis bayarane. Ya aja mutung kok ya. Ya alhamdulillah. Nggih. Iki 1000 harinipun, Mbak 1000 Sarni. haripun pripun Bapak Sarni. Hari almarhum Mbah Sarni. Kowe ndongakne apa kalih pripun Bapak Sarni almarhum? Almarhum kagem almarhum Alah, wis ya kowe ngundang aku
Kene iki tanah ora iso muni mbok kon. Nggih. Iya. Enggak nikan ketake cara kene kalireng. Luwe biyondok perjalanan jauh to. Nek kedae ndok disigar, ndok utuh lep. Iya. Kabeh lep. Heeh. Nggih. Kowe ndongakne apa kagem almarhum? Kagem almarhum. Almarhum. Yenange suwargi ngoten. Suwargi Mbah Sarni. Mugi-mugi dipun tampi akmal saenipun. Heeh. Mugi-mugi dipun lebetaken swarganipun Allah. Amin. Ada irih men basa si aku simuni. Apa simuni wong elek iki kok ora amine si banter to? Kowe ini ndongakne kok mung sithik. Sithik sepenting rak ya kabul. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiai jebule. Lho. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. La haula wa la quwata illa billahil alil azim amma ba'd. Shallu ala nabi Muhammad. Ing pangajab mugi-mugi almarhum pripun Bapak Sarni saged mancing kasuwargan jati Allahumma amin. Jenengan sami dirawuhne teng riki kasuwun berkah doanipun Allahumma amin. Mugi-mugi pripun almarhum Bapak Sarni ugi keluarganipun pinaringan ayom-ayom tentrem Allahumma amin. Aku tawar kono. Iki sinden apa pageblok? Nyaur yamin. Heh, Lho semangat kok malah ngedoh nyanyi. Kowe iki rene lho ta. Aku wedi ya. Lah wong sinden muni amin kok. Saka ikhlase. Heh. Kuwi iki campur antara muni amin karo pas kebelet ngono. Rene ya lho. Ngapa guyu, Bu? Apa lucu ya? Kok lucu? Yo. Engko ora balik bedal. Kowe renio wingi ning diulek ibu-ibu rumangsamu. Aku gatel perkara brengos iki. Iki apa meneh di dalem. Iki aku ketekon. Nek mlebu nggone Pak Suroso kuwi syarate apa? Syarate siji. Piye? Urip. Terus loro? Loro kudu pinter. Jadi aku kudu luwih pinter timbang kowe. Ya no, kowe kudu pinter karang kowe iki karyawan 80 tahun. Oh iya. Ning gone Pak Roso 80 tahun. Tesen, aku tesen. Pak Roso, kula tes riyen. Calon karyawan untuk 82 penyembelihan lembu ukuran 8 ton. 80 ton iki sapi apa dream? Nggih. Apa bedhekamu apa? Waton isih ning alam donya ngono iki. Karuan pira bobote bulan karuan leh ku mikir to. Aku ya bingung iki rene pisan iki ya iki ya. Lah dalah. Lah bedhek ya apa? Nah niki lho, nuwun sewu niki dalah enten ingkang kepareng mundhut lelagon. Mekaten. Ing antawisipun menika wonten Pak Sutar Simbatan. Nggih. Ngersakaken pepiling gubuk asmara kembang rawe. Jenengan kula golekne kanca, nggih. Panjenenganipun Nggih. Mbak Birgita Ayu, Setiani sarjana seni. Nggih. Men jumeneng tukung-tukung coba kaya ngapa ngadeka cayu ngastane. Birgita. Ya. Oke. Kita tampilnya Virgina. Selamat malam Gendok Ayu Birgita. Salam Mas
Alhamdulillah sehat ya Nduk ya. Wajan. Kae konokane ya disapa kae? Halo, Mbak. Ya. Aku pentol. Heeh. Mbok yo lek brengosan ki mbok dipotong sing rapi kenakane iki lho. Lho, kelakuane. Kene Kene iki jane apik ora dibrengosi ketok ganteng kaya Arjuna. Alah. Arjuna bertendang iki selek. Iki apa iki meng tumor? Irung. Jare meng tumor iki wis Yo ngomong nek tumor. mau diarani irung ya kutil ngono bute ya ketok. Nang mlenting ngono kok. Nggih. Oke Mak Cangi. Menika pamundhutipun Gubuk Asmara. Nggih. Mergo Mbak Birgita ini sampun kondang dados Ratu Gubuk Asmara. Iya, Oh, Ratu. Mbak Birgita dados Ratu Gubuk Asmara. Betul. Ya. Niku lire pripun? Loh, tegesinipun ingkang paring jejuluk niku malah penggemar-penggemaripun. Mergo menawi Mbak Birgita nembang Gubuk Asmara niku sing mirsani sami remen Oh, penggalihe. ngoten. Walah tiwas angen-angenku niku nek Mbak Birgita sabane Gubuk Asmara. Ya mosok ayu-ayu ning gubuk to, Mas. Iya. Jan. Menik-menik kaya benik tek. Ya. Ya dibawani Mbak Birgita Ayu coba kaya apa. Ya. Kaya bojoku Mas Meo. Alah wong bojomu loro ae guwing kabeh ngono kaya. Lah guwenge urip. Nyingkar nyingku Lah ngene iki lho apik swara ki. Omong ora nang agak nih. Lah ngono kaget. Swara ki apik ki ngene iki. ya kuwi kas cengkok gubuk asmara Kasih Birgita Ayu ngono. ngono. Kalau tol kabeh ki kudu gawe ciri khas. Lah kowe petuk ciri kabeh. Lho. Ora nek kasih ya. Mboten enten. Urung ora. Ngono kok diagel omo ciri kabeh, irung ciri. Lambe ya ciri lambene kae. Ayo. Wis jane Mas gak usah dibolo ya kae ya. Lah piye ta ya? Wiwitane nyingkar nyingku Kowe aja nganti kalah. Lingsem. Aja nganti kalah, suaramu kudu apik. Lingsem. Ayo. Aku munggah. Dose para sokok ngalih ki aku ya. Lingsem yeng. Lingsem. Heeh. Aja nganti Lingsem. Allah. Yen Keli alah kemutan kok ya. Kemutan. Lingsem Yen Kemutan. Oh ya mau kalah kok Nduk, mau kalah. wis apik ya. Cengkok. Kecengkok saka laut kidul. Bijine minus lah. Ano. Lelampahan kang Mas, Nyuwun sewu. Bebile niki penontonnya kathah kersane ketinggal sing mburi lungguh sing arep ngadeg. Lho, wale. Lah ngomong ki kuwale. Ya akeh lho kok ngesakne ora roh nikah salidri. Ya nggih. Mboten ketinggal. Lah iya nyuwun sewu nek ngomong ki aja diolak-alik. Sing ngajeng lungguh, sing wingking mulih. Lho. Kuwi kok dadi raden kokmu wis ya. pun disembadani kali Pak Suroso mamine Nggih. bludak mboten cekap wingking mriku sampun wonten layaripun. Alhamdulillah. Sebodo kok Mak Cangi nggih. Nggih. Ya, Layar terpal tadi kok. Tresna tulus nadyaning gubuk Tobat. Gantune ayu, suarane
becik. Heeh. Pun gadah garwa bojo. Lho nek tekon ki yo gak ngono. Kepiye? Nduk Cahayu Birgita. Halo, Mas Birgita Nio. nika panjenengan posisi engkel napa double? Kok engkel apa double iki piye? Maksude dhewe apa wong loro? Oh, single. Oh iya kuwi lho maksude. Oh iya, single dong. Oh single. Iya. Wajar Oh, bejane alah, sing sing ndi? perawan. Iya ta? Ya wis, Lho. tekok tok. Ayo. Mangga gubuk asmara Dados. Yen liwat aku kelingan kebekae biyen tak geleren neng cagak kebak tulisan warna abang tanja isih perawan jenenge gubuk asmara biyen kae tak gandeng tresna tanpa bental tanpa klasa bata putih ketaman asmara gubuk kae nyimpan wiwit biyen tumeka saiki gubuk kae kepiye tengah langit nganti kaget rina catatan sak jroning ati catat lempes saya berhati aku kowe ati jarwa margo
Oh. Terima kasih matur, thank you matur gonge panuwun. Sampun ngatur Mak Cangik Yulimbo. Menika Birgita. Nggih. Lagunya Gubuk Asmara. Nggih, wajan. Nyuwun sewu lho, Mak. Inggih, pripun? Dalu punika informasi yang saya dapatkan ugi karawan bintang tamu putri ingkang kondang kaloka nggih. Sinten menika? Lho, nek boten kinten Agnes Monica napa sinten ngoten? Oh. King Jakarta. Sapa to? Bintang tamu. Cacahe 10. Lho. Kok cacahe ana 10? Sing siji Mbak Niken Salindri. Iya. Kuwi asli bintang tamu. Lah Sing terus? songo. Kuwi kelahiran di kono lho. Dung Banteng. ngawur rek. Lahir Dung Banteng digedhekne ning Bung Cina. Bung Cina. Ta ya. Ya, Nek apik-apik. menawi ngaten Mbak Niken keparen jumeneng yen ngaten Pak Cangik nggih. Inggih. Mbak. Nggih, derekke spote tindakipun. Ayo kasih semangat tepuk tangan Mbak Niken Salindri. Nggih. Tang. Oke, yuk, dados. Hei. Dadah. Nate pedhok karo Cak Miyo ngeten iki. Sampun, Pak. Lah, karo Cak Pentol barang. Dereng lek kalih niki. Cak Pentol. Mu pentol to. Nggih. Tak kira pentol. Masa urung karo aku kan kowe? Urung? Ya seminggu kae. Apaan sih? Apaan sih? Kamu berlalu dengan aku. Aku wis tau ketemu bareng to mbek sampean nih. Mungkin kae aku mbok ambungi. Ye! Sik ta. Lamu hek apa aku ke sejenis anu ingone omonganmu. Jo fitnah ya. Ora, karena nanti ketemu sampean lali. Wilujeng dalu genduk Niken. Iya, selamat malam Om Mio. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah, Panjenengan saiki kelas gimana? piro? Sekarang sudah kelas 2 SMA. Kita terakhir ketemu itu waktu aku kelas 3 SMP. 3 SMP, Iya. sakniki kelas 2 SMA. 2 SMA. Sudah 2 tahun kita tidak bertemu. luar biasa. Kamu kangen sama aku? Iya, Cak Nduk. Mio? Lho, ngene iki lho Oke. tol. Dadi piantun kiki nek open karo bocah Ya. cilik-cilik. Ya iya tanah. Ketemu ki sing Sing apik. apik. Suwira tau ketemu ki kudune Iya. menyapa dengan baik. Ora kaya sampean. Mbak Niken. Langsung fitnah. Aku tau ngambung sampean. Lah Mbok kae. kira aku ya apa? Kae nang panekan kae mak sengok ngono. Oh alah, Sik to. pas ngidu Oh, wae alah. lho, Nduk kowe. Mbok menawa kowe pas ngidu kenek kono, ngono. Iya idonono. Tanah iki asbak. Ora oleh nesu, wong lanang nesu mati. Ora oleh nesu. Kan Mbak Mudin. Wah, Nyarne. Mbak Niken. Apa? Sehat selalu Cahayu. Alhamdulillah sehat. Sampean piye? Aku ya. Yo ngene iki. Wis ora tau bener ta, Tol? Aku salah terus. Lho karo wong ganteng kok ya. Mas piye kabar? Lah kowe piye? Lah piye? Loh, nek karo kene penak. Lah piye? Kabarmu apik ya, Nduk Niken ya? Alhamdulillah saya Om Yo. Sampean piye? Alhamdulillah padha-padha becike jono. Alhamdulillah. Ya muga-muga tansah seger kewarasan. Amin ya rabbal alamin, Nduk. Niken. Jane renek sing ganteng wong loro iki. Tenan, Biar. aku ya gak terus pilih-pilih iki apik, iki elek apa iki elek iki apik ora. Terus? Ning padha eleke. Timbang. Aja terus kowe ngomong enek wong ganteng terus sing ngomong ganteng ki lho sapa? Oke, gosok we, ha, oke. Ibuku. Ibuku tak, ibu
piye meksa. Ah, Ibuku Mbak Niken ning kowe meksa. Arep muni elek ya anake dhewe. Bar muni ganteng kuwi wae terus game lho. Apa kuwi? Lu ibuke bar muni ganteng terus mutah Lho. langsung. Nduk. Ya. Pun dangi mak canggih Yulimbo. Nggih. Ayo nduk nembang sing Nggih, apik. napa, Pak? Coba saiki ngulon parane nganti jujuk ning parahyangan. Tegese engko lagune Bajing Loncat. Aku percaya yen sing jogeti jenengan mesti sangat luar biasa. Nggih, Luar Pak. biasa. Untuk bawahnya, Ya. bebas jenengan boleh memilih arep nyoba pangkur Semarangan boleh utawa apa wae boleh. Ngono Oh, kuwi. gitu. Nggih, ngono kuwi. Dirasa- Barometer pesinden Indonesia menika. barometer. Pak Yoyo. Nggih. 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 Nggih, dirase jenengan kula kan jajal pangkur Semarangan, Pak. Oh, oke, jajal. Kira-kira anu iso ngungkuli mbokmu apa ora lek bantere genah banter sampean, napase landung sampean. Aku percaya yen sampean luwih tetek, luwih dadak, luwih kulino, wo, mbokmu genah wae tak ijolne bar kuwi ta. Allah. Maksudnya lingguhe tak pindah rene ngono lho tak Oh, ijolne. lungguhe. Oh, jejer aku berarti, Pak. Oh, jejer Ya, awak. Iwak sarep tak musuhne banci-banci kengkeng. Oh iya, aja kakek ngomong sampean-sampean iki. Ora aku ora omong. Aku omong ya percuma. Lho kan kenyeh. Wis diomongnya aja omong iku ngesakne iku lho. Iya. Ayo. Ayo coba. Pak niki nyoba nggih, Pak. Mungkin Nyoba, nek Rama. mboten nutut piye, Pak? Ora masalah kok tak sambung tak nutut. Mingkar mingkuring kara Jan. Suwantene sae mak canggih. Ah nggih, Mas ya. Saestu. Aja omong Mas Meo. Nyapa? Ora ana omong. aja omong tak kekrek tenan lho. Akarana karanan marati Awas, ngati-hati ngambah nada tinggi, konsentrasi penuh, tarik napas yang panjang. Yuk, Nduk.